Sugeng dalu Mbak Elisa Orkarus Alaso. Sugeng dalu Mak Cangi Malimbo yang terhormat yang tercinta. Poh, mak pengku-pengku. Peng piye to? Lah iki lepas speaker kowe sugeng dalu mak pengku-pengku. Awang sugeng kok munine peng. Su ngono lho. Sugeng dalu. Mergo awakmu muni sugeng dalu kebanteren iki lho. Kene speaker to. Nang kuping langsung mak peng ngono kuwi. Gitu ya. Oh nyuwun pamunten prati rodo alon-alon. Alon-alon mawon. Heeh. Sing ngaten kula ngaturaken wilujeng dalu katur sedaya ingkang sampun rawuh wonten mriki. Sa. Nggih. Abapmu lho. Cari kun alun-alun. Sak madya. Semadya. Ora kebanteren, ora kalon. Oh, jeh. Niki mikir kula ora dijauh ke mawon, jeh. Oh, aku ramah itu, lek sak umurmu pancen karo mik lagi seneng-senenge. Seneng banget aku. Tak tumbas dhewe mik ngantian. Ben iso engko cekel-cekel ning omah. Ha iya. Ngaturaken wilujeng dalu sedaya warga masyarakat wonten ing Dharma Reja. Lan wonten samping-sampingipun desa-desane ingkang sampun rawuh wonten ing pendopo Dharma Reja. Mugi-mugi sedaya binaringan wikawilujengan. Lan menika acaranipun gandeng bersih dusun utawi merti desa utawi napa sedekah bumi. Adosipun kula ajeng dongakaken ibu-ibu riyen nggih. Oke. Ibu-ibu mugi-mugi pinaringan sehat kebakas warasan. Putra-putranipun pinaringan lancar anggenipun sekolah, kerjaane iso sukses, duwite akeh ya. Iso nyenengke wong tuane. Jos, nek masak aja ditinggal ndak gosong. Matur nuwun pun dimasakke enak niki wau. Kale bapak-bapak sedaya kula dongakaken. Pak Lurah sik nung. Oh Pak Lurah. Kepala desa. Spesial rada keri nek spesial ki soalnya nganggo endok, nganggo macem-macem. Yang bapak-bapak. Eh, iki lurah dudu sego goreng. Iya. Iso nganggo endok barang iki lho. Ya itu lho. Yang bapak-bapak mugi-mugi anggenipun nyambut damel. Diparingi wilujeng, diparingi lancar, diparingi berkah. Lan apa mon nggih ingkang nyambut damel tetanen nggih tanduranipun sae. Le ingkang kagungan pedamelan apa jenenge dagang nggih pinaringan bati ingkang kata. Sing dodol-dolan iki mau apa dolanan anak-anak sing concot kuwi lho. Muga-muga ya bocahe saya akeh. Apa kuwi dolanan apa to? Kae lho sing ngene-ngene pororoe lho Pak. Encot-encotan to. Encot-encotan pororoe. Iya kok iso cocot iki piye? Cocotan itu lho. Kan didongake nek bocahe saya akeh kan saya akeh sing rono. Oh iya. Ha bayar ngono lho. Heeh. Tur wong tuane diparingi dhuwit sing akeh kanggo sang anake. Wes saiki Pak Lurah iki spesial banget. Pak Lurah iki kepala desa. Iya, ini kan mustakan dasipun. Desa menika mustakanipun, Ding. Iya, mustakane aja ndas desa ngawut ae ora. Lali aku nek ning angkringan gentunto itu. Lah jenenge Pak Lurah iki piyayi terhormat diajeni wong sak desa. Mustakanipun desa. Mustakanipun desa. Inggih menika Pak Hernanto. Oh, Pak Hernanto. Her menika he hebat, e elok, er merakyat. Tenan to. Lho nek wong Jawa ngono kok lit muning, gletmu kuning ya nanto ya tenan to ngono lho. Iya. Apa kuwi kok singkat-singkat piye mau? Itu lho kalau wong Jawa tuh sukanya tuh disingkat-singkat. Singkat piye? Misal bilang lit muning. Apa kuwi? Kulitmu kuning. Oh, cahya kun tadi. Heeh. Apa? Lit muteh. Apa kuwi? Kulitmu putih. Oh iya. Elisa Orkarus Yunan. Yunan. Ayu tenan. Oh iya bener. Elisa wow jambutmu wo. Pot rambutmu kudowo. Nah iya rambutmu kudowo. Iya bemu bang ki cahya kun tadi. Apa? Bemu bang. Apa kuwi? Lah bemu abang. Bareng apa ayo? Ayo aku bareng weruh kowe terus li kuceng. Hei iki di
Dijelasno lho. Jelasne taliku kenceng. Lha sing jenenge dalang taline sabuk ora kenceng ngono ya bahaya, mlotrok kabeh. Iya. Iya, Mbah Salen, Mbah Senan dhewe iso berdua sesuk. Ya. Apa? Tolmu de. Apa kuwi? Mantolmu kudu gedhe. Mantol ndi? Ben iso nggo boncengan. Ora. Bu, adate kula lek temanyang mriki mboten rusuh-rusuh ngeten iki nggih. Apa rusuh? Niki lho sing marahi. Niki mboten rusuh. Tadi tentang apa? Singkatan-singkatan mawon. Aku kene musala lho. Aku biasane wis demes lek ngomong runtut alus ngono. Sing marahi kowe ngarani aku. Niki napa mboten demes? Lah ngarani aku lek mutih mau lho akhire dadi ya kan aku mau ngerti wong-wong kayak omongannya kayak gitu loh. Oh, iya. Inje sowan wonten mriki, matur sembah nuwun niki nembe sepisan niki. Sembah nuwun. Sembah nuwun, tapi nek kok yo ki cahyoi wis ping 11 luweh yo. Piye caramu Pak kok iso lho 10, 11, 12 mayang ning kene iso ora ganti dalang iki piye ceritane? Aku tak melu carane. Wis ngerti carane? Piye? Carane yo ben ditanggap ning kene terus. Dadi sing nanggap tak panjeri sik. Dadi pamane Sura iki wong Darmarejo arep wayangan, langsung tak transfer ngi kang DP. Lah ngono kuwi. Dadi Pak Cahyo sing DP. Heeh. Yen ngaten benjang sik taun ngajeng kula DP riyen, Pak. Pak Her. Sak menten pinten to? Nek kula wonten 5000 sakit mboten nggih DP. Terdasaripun kula niku wau kan Pak dal paling awal to datenge Pak Cahyo. Ning ya luar biasa apresiasinya. Piye we mresani piye iki? Sambutane. Kabeh do gotong royong rukun kabeh mau bar acara girap to. Bulura lo lagi rampung le ngelap keringet lo wis andang waduh kok andang teko bintang tamune ngono. Langsung digelarno karpet Pak Lurah barang. Wah, semuanya dicawesno seko wedang makan pomen ragu jiwa matur sembah nuwun. Wah, luar biasa. Yeah. Ini namanya lurah atau pemimpin yang amanah yang melayani rakyatnya betul-betul. Ora kok engko njuk metenteng-metenteng engko teko wae wayangan wis dandan tinggal mangkat. Tapi nek ket awal yo kabeh nyengkuyung lho sak nyepakno daharan napa-napa Pak Lurah emang hebat matur sembah nuwun Pak Lurah. Lah ning penerno omonganmu iki lho. Sembah nuwun. Iya lah kuwi. Iki sampeyan iki ra ono sing protes lho, do mudeng ngertos. Lah piye kene piye alus iki mek batin. Mosok bintang tamu ngarani sembah nuwun nek sempat nuwun kan ya batin. Dudu yo sembah maksud se itu gini lho. Makasih nyuwun samudra. Ah apa sih Mak? Ambo rareti aku basa krama. Nggih, samudra pangaksami. Iya, ngono kuwi. Minta maaf, Ding. Jem niki wau sadari dapur gandeng aku wis jajah yo mbokku melu rewang. Tadi aku ketemu Bu Sumini. Terus Mbak dari dapur aku nyuwun pokok men aku ra mbayar iki nek ra engko segone ra metu, aku nyuwun sambung wanci dalu. Oke, rebes. Apa-apa rasane? Beres. Heeh. Ra kudu mbayar, Bu. Pokoke jenengan nyuwun napa dapuri harus utama. Masa nek ra ngene iki ramadang nek bahaya iki tekan sesuk isuk e. Oh iya. Iya. Heeh, aja kuwatir lek kene mesti kopen tenan. Iya. Tenan luar biasa. Mesti karo Bu Suci, Bu Lurah iki yen aku sak kanca mesti mulih digawani peyek. Halo. Peyek? Peyek sing delireng kae lho. Item tadi. Wah, kula nggengge lho, Bu. Lumayan kula niku cah kos e mengke nggih wadah lodong kan lumayan nggih sego nggih peyek mawon tambahi uyah wis jos niku nggih. Wah wis kowe iki sinden kondang malah kaya kere to sa. Kok kere to? Mosok sinden kondang tekan ndi kok njaluk peyek iki lho. Kuwi merakyat kuwi maksude yo yo ngirit barang Dek. Nggih. Rombongan kere kabeh iki ne. Lah iya. Tur Mbak Elisa, saben-saben aku mayang neng kene, ya to. Mesti sing lenggah ana mburi lak bapak-bapak mayoritas. Ning sing neng musala sebelah kanan, mesti ibu-ibu. Ibu-ibu. Kuwi ket pirang taun kepungkur wis ngono kuwi. Wis kayak gitu ya, wis budaya ya. Iku, Nah iya ben. Tur iki mesti katrem pinarak nganti goro-goro. Wah, masuk. Ngaten iku lho, ampun pindah lho Bu. Mengke nek rada keju ya rada dingin-dingin lah. Mungkin apa-apa. Niki mengke kalih Dek Umi Hafifah nggih. Oke, monggo. Sambung wanci dalu buat Bu. Sambung wanci dalu, nggih. Ya Om, kancana no Mbak Yumu iki. Ayo. Nek omong sing apik Om, ya. Wis tak warai lho.
Sing marahi Elisa malah saya. Marahi mangan popcorn. Enak toh? Enak. Gak ada iki gaweke bahan gue penonton kok. Lo penonton sakmene iki mesti langsung ning kene lungguh. Kalau sindiane sing kae. Wah, gino. Kae sing kae gayem-gayem wae. Aku milih sing kae. Wah, sing kae ku manis ora, Mas. Betul. Ngono kuwi penonton iki senengane kok ngono. Rasane sinden ya, Rabu. Mbaten sing kono mrene. Yo. Kuwi lho sinden nomor 4 kok pinggir iki kok mangan. Titeno nang lek bar mangan terus turu yo. Ya, cah lho. Umi yo ndongake sik ra iki bersih desa. Sinden iki dongane mujarab lho jarene. Oh, nggih. Yo kan akeh meleke. Nggih. Melek matane itu lho. Melek mripate. Iya. So matane ngono. Beh, dudek aku musuh sini. Nyun sewu Pak Dalang. Nah, ngono lho malus ngono. Sak derengipun kula nyuwun wekdal sekedhik mawon. Iya, alus. Nggih, namel kula menyampaikan sesuatu. Ayo. Visi-visi. Kula piye ya? Sugeng dalu sedaya kemawon. Kula nuwun, Pak, Bu. Ayo. Kula nuwun, Pak, Bu. Lagi melu koceluk nih harap medayoh sah ki malan. Wes, ki loro rene pilihane kok, Nduk. Ayo, sitoke kula nuwun, sitoke let mutih. Ayo wes. Wes ben. Nggih, sak deringipun kula badhe nyuwun. Kula badhe kula badhe sego pecele, Pak. Kula badhe ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami, Pak, Bu, panjenengan sampun kersa napa nggih langganan nanggap Pak Yoyok niki lho kaya warunge langganan iki kowe iki nggo omong sampun kepareng tresnane kuwi Pak Yoyok Tasik Joko ngono iso langganan kaya ning gude ya Pak Yoyok langganan penting pinten to Pak mbok ora tak itung sakite wis lho kuwi bonus 1 bar kuwi tambah pisan meneh berarti kalih dosa kalih kowe iki omong apa neh kuwi. Pergi omong apa? 12 itu lho. Kalih welas. Welas kalih pun. Setunggal kalih. Saya tak cek ya sih Elisa. Jangan gue hitung-hitung. Setunggal kalih. Setunggal kalih apa? 12. Orang iso ngono kuwi lek 12 ya kalih welas. Jadi... Welasnya sopo? Welas mami po. Eh? Kalih satu. Doso. Doso karo kalih. Berarti doso kalih. Aku iso asam lambung dhewe musuh kowe. Ngene lho, sedasa terus bar kuwi 11, kalih 11, 13, kawan 11, gangsal 11. Gak boleh. Bar sedasa, sedasa setunggal, sedasa kalih, sedasa tiga, sedasa sekawan. Ngono. Aku malah bingung dhewe to ki malah. Iya wis kono sak une-unemu kono. Kula dereng tutuk lho Pak. Oh iya Ding, heeh nganti lali. Terusno Om, ayo. Ngaturaken panuwun Pak, Bu. Jenengan nggih sampun langganan Pak ya niki. Mugi-mugi rezekinipun panjenengan sedaya mugi-mugi tansah lumintu Pak, Bu. Amin. Tansah pinaringan sehat bagas waras. Amin. Mugi-mugi tahun ngajeng nanggap meleh nggih Pak, Bu. Amin. Dalange Pak Yoyok mawon. Ya aku Mas gawe kanggo Pak Lurah. Kamu bikin buat Pak Hari lho. Pak Hari. Kedawanan iki lho, kepanjangan. Aduh Pak Hari. Ha. Wangel ora ngene. Pak Hari mabuk to? Nggih Pak Hari. Hati-hati lho, elek kok ajar dhewe lho, Mbak. Ha, harus wayangan. Kok tunduk poin lho bocah iki. Mbok apa sik ngono langsung harus wayangan. Alhamdulillah dalu niki wayangan. Wayangan. R. Rakyat maju Indonesia.
Indonesia sejahtera. Oh iya. Wis ben. Sampun Pak Hari. Ine urung. Lah nggih Indonesia sejahtera. Oh iya. Lah iki jane bar ngombe obat apa to Cak iki kok iso. Mas aku bareng laris malah saya nemen lek kocluk kowe. Ayo, wis ben. Nembang-nembang, Pak. Iya. Yo. Diaturake marang para juru ladi ya. Oke. Okay. Sing masak ana daleme Ibu Lurah. Mangga, sapa sik kono? Tembang menika ugi kula aturaken dumateng kadang kula anem Mas Kiyoni Barata. Ayo kuwi ya dalang saka laladan Madiun sing wingi pas pandemi iki ya nyuli aku ngasta ana ing Darmorejo lan ugi Dik Hafid iki mahasiswa isi pedalangan ya kepareng nunggoni ya kuwi saka Bonagung kuwi. Wis pinarak ana kiwa dalang matur nuwun Dik Hafid. Wah ya wis elok. Yuk. Ya terakhir bareng cah loro thank you.
bareng ngangge kuning-kuning ya ketok semu ya nduk. Ha iya. Kandane kok. Heeh, ning bareng ketok kulite iki ireng ngono dhek ngangge bayak kuning jan kaya madu mangsa. Ha iya. Ayo kari dilati ya ya. Ya si, kok si, Elisa kok si. L gitu. Ya L. Nah. Oh iya ki, Elisa wingi baru ulang tahun ceritane. Oh iya. 10 Agustus ulang tahun. Oh. Lagi piro umurmu, Mbak Elisa? Oh, tolong jangan tanya ini tuh. Lah kenapa? 17 tahun. Allah. Itulah kok kaya ngono pola e ora. Ya semoga panjang umur, amin, sehat, sukses, dang rabi. Hah? Dang rabi. Dang rabi? Mm-hmm. Aku mumet deh nek rabi. Lah ngapa? Kok lek nyinden nek duwe anak. Wah, bukasi ndelokke bukasi wele mumet ngono lho. Mumet ora mumet? Iya, ya pake anu pake ane dalang, isih ngkong nyekolahke anake, sing ngurusi kerupa. Carane gampang. Rasa menikah ngono piye yo? Lho, kudu ngerti carane. Upamane iki rabi karo dalang ya upamane ya. Upamane ngono piye? Oh, ben sampean ra terlalu repot. Dadi bar sampean rabi karo dalang, ku dalang kuwi kon rabi meneh. Oh. Dadi sing ngurusi wong loro. Bahu membahu. Oh, kerja sama ngono. Ide bagus ning aku merasa dibodohi sebagai wanita ini. Iya. Ngono kuwi. Mendah boyo yen tasina. Jogete genah luwes pancen kulino. Ayo Om, ayo. Umi iki lho jogete kaya klebon orang-orang. Coba latihan gini. Latihan gini. Kok pargo ngene to? Ya, gini.
wis iso. Lah ngene iki, tenak dudung, tenak dudung. Tenak dudung, tenak dudung. Sing kene kudu kuat. Nek ora kuat coba tak goleke apa ya bebek. Ngene iki kuwi bawa. Tak cekel. Yo pargo. Ora apa-apa, ngomong enak Mbak Elisa ben diajari, yo. Iki arek nyinden karo sumo iki. Iki lagi hit, Pak. Lagi hit. Iki jogetan apa jenenge? Pargoe. Heh? Pargoe. Pargoe, pargoe. Oh iya. Oh, malah koyo pitik yo. Koyo denden sawah malah ngono. Oh iya. Lah enak-enak ae ora. Yo yo yo, lanjut. Menda boyoye. Profesional. Waduh. Boleh kanca Mbak Menora Ijen mesake sampean. Oh, Mbak Lia. Hah? Sik, Mbak anu sik iki Mbak Triastuti. Oh. Mbak Tuti nanti ninggal katresnan sama siapa aku gini-gininya? Hah? Nanti dua kali bisa dia. Oh. Ya. Entekno, Mbak Tuti. Ayo, nggih. Yo, iki nggih tutupan nggih limbukan. Nah, iki. Podang kuning dasare lak sindene do nganggo kuning, dalange kuning, pengrawite kuning, tembange podang kuning. Podang adalah burung yang bisa terbang, kuning adalah emas. Semoga dengan bersih di Sandar Morjo mampu membawa Sandar Morjo menuju zaman keemasan. Podang kuning, cukup Pak. Cukup enggak buat bawone? Enggak. Ora apa-apa, iki tak cepetke bawone setengah detik. Oh, cepet. Ayo, kok dibremali. Nah, wis. Eh, kowe iki santai wae ngopo kok dicepet-cepet nih. Kaya barang colongan ae ora. Sesek iki lho, Mbak Tuti senenge yang sesek-sesek gitu lho. Alah, ora lho kowe. Ayo, ora apa-apa santai wae ora. Nadyan wujud emong peksi. Radio dereng Pak Pagi. Ah. Radio pas batu nentek kae. Alus manis nang semake. Dadi yen limbukan wiwite jam 11 niku biasane rampungi setengah 1. 1 jam setengah. Neng iki mau wiwite lak setengah 12, mergo tak cicil budalan sik. Lah, rampunge setengah 12, rampunge jam 1 ngono. Oh, dalang cerdas sangkit kok set rampung beres. Ayo ngono kowe tak sir kok wegah kene. Takon nyindeni Mas. Mangkat lho, Pak. Mangkat sepamku. Lah ayo maksude tak sir takon nyindeni ngono lho ora. Duk. Wes minggu si podang arep melu joget sapa kowe jane operno lah kuwi mosok ora dikene fair aku kan cuman mendampingi tuh lha rake tang sepatah dua patah yo tetep melu bawa Eni Sa Gita nano Ipa bunga enga
rasah ngono. Ayo. Cepet, iki cepet-cepetan. Iya, iya, iya. Serak konangan. Iya, iya, serak konangan. Nyalelet wis. Iso. Nyanding bisa dati derengan tok bu? Oh, maka dugi goro-goro nge? Mesti wis kompak wis sepakat kuwi. Diaturi. Berarti bar goro-goro lagi kondur. Dadi pamane engko bar limbuanan sing kondur genah dikrawusi kancane kuwi. Ayo. Iya. Mesti tambah anake sesuk. Ya ora kok ya. Ayo, saking anu, saking kedang Mas Nopal, ayo. Tak tak tung tak. Ayo, monggo. Yeah.
adegan ini jangan disirukan di rumah ya, Dek. Ya, ini kita mau kegocekan sama Dio, Pak Yoyo.